memanesmu anguji kok kowe gelem ngadeg ning aren ayo kendel ayo wah beteke karo aku ben lega kok jarike terus ngompol ora niki ajeng ngomongan Pak men dirungokke sik mergo apa ana warkandaka sinom grandel ora kowe kok gelem maju mergo apa tukane juragane ora lah aku tenanan lho oh tek naruh kowe wis tangane rasa ngono ngene lho kok langsung nyekeli malah dibuka lho gawe ru tak cedhaki lho maeng cedhaki apamu apane ya jiting kali ndredeg apa ora ya ya iki mic-mu ngene lho mic-mu nek ndredeg piye no pates manes ni pates manis yen ngucap sing ati-ati tansah tak enteni Sebing sang pangareka mantos sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita omong sang Hyang Pratomapati jebul saking Brangwetan kalingame Gosarta gunung-gunung parandene bisa merbahani jagat raya dewi tatasing kamandan diwasane no wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro apa to pertandane ingkang goro-goro amung kinarya ngurmati wiji repatna kawan welas margane Petrus Pawura Bagong samejekan madaning rombo wijila sang repat punakawan alon alire potong tarate bang
ana sesuatu sing ora apik. Wong biasane sok digathuk-gathuke. Wah, jan senengku ra jama-jama. Bungahku tanpa ukur. Ora kaya bengi iki jan. Gayeng gumarenggeng. Tabuhane ya seru-seru. Ayo wong ning gedung coba ning lapangan sing kluni ora karo-karuan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih menika para pepundhen kula ing sami lenggah wonten ing Pulo Dadi ing sampun kemarin ngawontenaken adicara saparan merti dusun lan peresmian nggih menika gedung Balai RW 0292 Seturan Pulo Dadi dalu menika nimbali dhateng Petrus sak rombongan supados ungon sedalu natas sinambi ngaturaken inggih menika pasugatan ringgit purwa sedalu natas mula mboten maneh menawi ringgit menika dipun remeni mergi wonten ing salebeting pagelaran wayang sedalu natas menika wit purwa madyan pusananipun ringgit purwa menika kathah sanget tuntunan-tuntunan yang saged dipun pendhet lumantar carita wayang sedalu natas. Petro jedul dikurmati nganggo ayak-ayak songo. Wah, jan nyamlengke ora jamak-jamak. Luwih bombong meneh sing nyinden anakku Mbak Entin ki jan. Bocah lagi wingi sore suarane wis apik. Nek swara gamelan bareng karo gamelan suarane apik. Ning sampeyan kula tak andani to Mbak nek nyinden kuwi nek solo kuwi le mung gawe vibrasi aja arang-arang. Vibrasi iki ditutke saka gulu, keder ora apa-apa, alon ora apa-apa. Pancen kuwi vibrasi itu dari sananya, tidak bisa dibuat-buat. Nah, dadi mentul-mentule iki aja digawe-gawe. Upamane memanismu. Ah, kuwi vibrasine saka awake dhewe. Nek memanismu kuwi malah dadi mengko-mengko ora karo-karuan. Wis urut saka awake dhewe. Memanismu kuwi apik. Ngujiman. Nek vibrasine dinut nyengko apa-apa bakal kepenak. Agawe ruci tenggale ana manut karo suarane dhewe aja di nganu. Kuwi tak latih tenan. Mergo aku nek para cah cilik-cilik do iso nyinden ngono kuwi harapan ke depan aku isih iso nyawang sinden-sinden sing bakal tumbuh silih berganti. Ayo ngono kuwi. Awitene nek sinden sepuh ki ora ana sing neruske coba. Sing sepuh wis sepuh banget dipamerke utawa diunggahke panggung ya wis ngrekoso, ndak dadi gendong. Ora ana gantine. Ayo cilaka to. Ning nek sinden-sinden nom bakal tukul niki seneng aku. Lho seneng banget. Luwe-luwe bocah-bocah sing do seneng gelem nabuh. Bocah cilik-cilik do ajar gamelan ngono iku. Wah, rasane Petro kaya umure tambah 10 tahun. Nyawang ngono kuwi rasane kaya wis puas. Ki, seni lan budayaku ora bakal mati. Seni lan budayaku ora bakal kabesturon tegese kelangan lacak. Tasih wonten ingkang nyambung dhateng sejarah. Lah gunane apa kula niku ya kepengin banget anak-anak wiyaga ki sing lanang-lanang diklumpukke. Dilatih ngomen supaya bapak-bapakne sunake do uzur. Wis do sepuh tegese wis ora iso nabuh. Aku bocah-bocah iku diklumpukke. Men do iso nabuh. Ngono. Sing wedok dilatih sinden, sing lanang do dilatih nabuh. Sing murung di anak gage-gage gawe anak supaya ndang iso neruske marang perjuangane wong tuane. Aku ya tak kadang-kadang anakku lanang kaya wis ben ora tau melu mayang ya ora apa-apa, sing penting anggere nang omah nyetel YouTube, nyetel wayang wis memorine bakal kebuka dhewe. Sawala mangsa nek wis mulai gelem niat ajar mayang mesti wah ngedap-edap. Petro mbiyen ki ora seneng SD ki urung seneng wayang, SMP urung seneng wayang, bareng mlebu SMKI lagi belajar mayang. Pokoke kabeh iki mung gumantung karo titaing sing gawe jagat. Gusti ditake kaya ngene mesti bakal mengko becike ya ngene.
kedep tasma aku nyawang selendang biru Lungane wedok kasih ati nganggur kabeh ugo nyambe pate solae semisakane gawe bingung nyoto kagungane kedepae amung kuciwane ayo Mbak Entin eno karo tak ajari aja tok olah lho kula weli los anye kuwi engko vibrasi metu dhewe rasa kuwatir ini nek tok gawe anye kuwi dadi rape mergo kuwi gawean anye lai nek ora metu rasa dipaksa janji wis iki to aku ngajari bocah cilik tegese entul-entulan iki nek ora metu aja dipaksa nyelaki janji lho mangga janji nah kowe asline wis tak bedhek sebetulnya itu bukan suaramu asli nek kowe hanye kudu suaramu asli kuwi vibrasi gawean ning nek kowe tok goleki tenan sesuk tekan kos langsung bengok-bengok tenan kecekel monggo percaya aku kula niku nganu Mbak biyen tau rusak suaraku ora karo-karuan tahun 2004 niku nganti kon mayang kuwi rasane isin mergane suarane rusak ning kula ora patah semangat pendak ning pinggir laut bengok-bengok woi kowe piye kowe wis entuk urung yang ning pinggir laut ning bengok aku bengok teman-teman tak bengoki seru banget men suara danane piye danane ning karo tak cengkok lah suarane kecekel ya nang kamar mandi ya nyanyi ning kamar mandi suluk suwe-suwe suaraku bali meneh ngene iki alhamdulillah mbah ya jaman semonten kula menika nuwun sewu mboten kok pripun-pripun kena hawa dingin sing terlalu amat sangat jaman kula wonten ning Amsterdam serius iki padhake ora oh Petro wis tak hitung wis 6 negara hitung negara ya nang kono kena hawa dingin umbelku meler metu getihe ayo targo nyuwun Sritinun wah cilaka iki wah isin banget aku ning saiki iso bali meneh monggo dilajengke selendang biru selendang biru ya itu sebetulnya aku tertangkap kecekel sebetulnya selendang biru diajeke ora selendang biru wah kaya montor arep macet blopek mong ya amung ngenaki ati ben gawe mutar ling guyu ora ana apa-apa kok guyu men ditoleh kok guyu ora amung yo ayo Mbak tekan batin setiamu ya selendang biru monggo lo tak tetapan janjimu selendang biru
Bagong ora nggo sandangan ming katokan kolor. Sumu ya, Tru? Ya ora apa-apa. Karang awane panas saiki bayangno nek awan we nganti tekan 34 derajat. Iya. Edan tenan kok panase ngencang-ngencang potato-potato. Waduh. Ha iya. Ya ora apa-apa liwaton kowe gelem rene atiku wis seneng. Ha iya wis ora masalah gara-gara kowe ora kudu nganggo sandangan komplit. Sing baku iso melipur menggaling para lenggah ning pulau dadi sing nganake saparan kan nganggo sarapan barang. Ha iya. Ya bener, saparan karo peresmian gedung RW. Wah, gedung RW kaya ngene ya, Gong ya. Heeh. Nggon aku iki duka ora ndek gedung. Kene gedung RW apike kaya ngene. Ha iya. Ya kaya ngene iki iso tercipta karena kamanunggalan, persatuan, kerukunan. Yo do gawe gedung, yo mumpung ana lemah. Sapa sing arep bakafke lemah dienggo gawe gedung. Kula. Ha. Dadi mula apa-apa ki nek dienggo bareng, apa-apa ki nek dijunjung bareng, sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang terus. Mula arepa wonge akeh, arepe wonge sugih-sugih, arepa wong iki wong duwe, nek ora manunggal, ora rukun, ora tetunggalan, ora sak rembug, gawe apa wae mesti bakal angel. Ambok gawe cakruk wis ora bakal iso terrealisasi. Mergo ora rukun, mula garane wong urip ning alam padang ki rukun. Ya ta? Bener Petro kuwi dirungokke nek omong ora waton karo tangga ya rukun, karo sanak sedulur ya rukun, karo kancane ya rukun, nek ndi ketemu kanca, nek ndi ketemu ruang, nek ndi ketemu sedulur, atine seneng. Numpuk brana picis duwe derajat pangkat nek ora srawung tangga teparo, ora srawung sedulur, ora srawung kancane. Karo apa? Karo omongan ro dhuwit kok. Edian suwe-suwe. Cocok. Aku matuk. Kula kudu srawung karo sanak kadang. Ha iya. Contone ya iki. Ming sak RW iso gawe gedung kaya ngene iki ya, Tru. Ha iya, tur iki iso digunakake apa-apa. Cah cilik iso dolanan ning kene, ibu-ibu iso padha rapat ning kene, dasawisma ya iso rapat ning kene. Lho, dienggo olahraga ya kena, nggo senam ya kena. Wah, iso digunakake dadi cucul dhuwit. Dienggo gawe gedung ngene iki ora muspra. Kabeh masyarakat iso nggunakake. Ora mung sing kawogan tok, ora mung sing minangka dadi ketua RW upamane ana sing dadi dukuh, sing menang nganggo ora. Ning kabeh masyarakat iso nggunakake papan iki. Betul. Heeh. Ayo Reng. Karo di sambi omong-omongan aja lali karo nembang. Oke. Ya ngaturke sapa? Ya karang dienggo panglipur iki ngaut tembangan kaya Tru. Sindene neng 7 ya. Jane nek ora do KO 9. Heeh. Ning piye meneh jeneng wong lara ora kena dianganu Tru. Iya. Wahyu serak. Ya wis piye karang ya. Ana to sing suarane iki kukuh bakuh nganti tekan pirang-pirang sasi ora owah ya ana. Dilala sing suarane ora owah masuk angin. Ha iya. Wis pokoke iki werna-werna kok keterake owah iki werna-werna. Sing suarane apik kena. Suarane klerek-klerek ra iso swara dadi ewek-ewek dadi swara. Ya wis. Mula sesuk meneh nganggo angon wayah Gong. Siap. Saya aku wis nganggo admin kok, Tru. Oh, ya syukur. Dadi takon sing temata jadwale seminggu ya paling ora ping 5 prai 2 dina. Oh iya. Seminggu ping 5 prai 2 dina. Rencana. Ayo, kaya ngono wis direncanake ke tahun kepungkur. Ning ora tau iso realisasi. Januari. Mulane kowe iki tok tutup mripatmu tok tutup, anggerana wong menehi DP kae iki aja ditampa. Wah, butuh e. Ah, kuwi sing marahi kaya ngono kuwi. Saiki nek mulai kerentep ngene iki aja sambat, aja rumangsa gresula, dilakoni mergo iki paringane Gusti, rezeki sing kudu ditampa
ora mung kowe tok lho, kowe iki lantaran rezekine piye akeh. Lho, kanca-kanca ya kerejeken mergo lantaran kowe sing maune kancamu ditokke saka Satpam SMA ya saiki kerejeken mergo dadi kancamu akram. Ha iya. Aja dienggo dhewe pokoke kabeh kuwi ngendikaning para sepuh bondo kuwi nek ditumpuk kuwi malah nyumpeli rezeki. Ning nek didumke piye akeh sapa sing butuh diparingi kanthi ikhlas kuwi bakale carane tuk kuwi ora disumpel ning tuke saya mumpal-mumpal milih terus. Siap. Ayo. Nek sing dilakoni ngono kuwi. Ayo Mbak Hana Pertiwi jumeneng mengajeng. Ya. Ayo gara-gara saiki ora kaya ora kudu padha karo limbukan ora konjur tengok sampe naik dhewe. Ya rada lemu sapleke nglairke ya, Tru. Heeh. Yen jan ngeyayet wong wedok kok awake kok triplek. Ayo. Saiki rada lumayan ana daginge. Ngaturke apa, Mbak Tiwi? Kepareng ngaturke apa? Nyobi sesideman nggih. Ha iya. Anake kademen apa sak kok dikemuli iki? Cendelane ditutup ndak. Kanginan. Ya keten iki wayahe sendal sendul, Pak. Sendal sendul. Iya, aku ya wis tau ngrasake anu bobot anak dadine ngerti nek yaene iki sendal sendul kok nendangi ora. Iya, nendangi mbokne. Jane ya karepe bocah ki nek iso omong njaluk istirahat. Ngaso, Bu. Ngono ning mbokne ya isih seneng nyinden dadine tendangi ro anake. Heeh. Kandhano bapakne. Men sesuk-esuk ditendang bapakne gendi. Karena ya ben kuwi hae bapakne kok kowe iki ngopo to. Ngono njaluk terus ngoten. Apa reng? Padahal bae ngajar wae. Ya sesideman. Ika ya urung maju ya Ika. Wah. Kok dadi kok kelewatan ora. Gedene semono kok kliwatan. Ya. Wiwitane Anderek sang pake. Ya Mbak, tolong di anu kayake Mbak Ika kae ndak lali aku. Ya. Wis mau bengi. Nek ngrasani do kejem-kejeme. Ndak dirasani. Aku ki ya entuk transferan mbok karo bose ora dikeke arep dimbleb dhewe. Ya. Anu priya bagus Kang olah raga kang olah budaya sowan menyang kota gede. Kutha gede. Kutha gede kok kota gede. Ngapa ning kota gede? Anu arep tuku trene abang. Ya ampun. Kutha selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana ning wasis
Ya. Swara kurang Dian Permana Putra. Permana ning wasesa Angungrung marang Bendara. Angungrung marang Bendara. Ndias diah. Hah? Diah kok ndias. Ya ora ngerti cakepane kok. Sang Dyah ayu Pijer ngincangake alis lek ngincangake ya ngincangake alis ngene iki alis munggah medhun ngene iki anek untu ngene iki ora terus tresna sesideman nanging nama ndek ya terus tresna sesideman ana timbang pepisahan menana ora ora apal mbok rasa aku jane pengen lho lagu-lagu apa-apa ki apal aku pengen dadi nek sinden nembang ki aku iso nuntun apa sindene picak wae aku tak tonyo lho ora mangga ya luweh becik paten pengira ngene mbeng iki jan katoan tenan. Jan nyenengke tenan pengira iki. So tak opane to tambane. Ha iya. Tambahi apa? Tambahi pipa. Ane yo semangat-semangat kabeh. Semangat ki ming nggih. Kon girong bangsa mitering rat anglangut ngono kuwi ora dok. Ya ora apa-apa. Engko kon anu ya terus Katno kon bawa ya. Ya. Ning ngadeg. Oh ya ya. Setuju aku. Ayo saiki iki kudu kendel kok ya, mentale kudu rame ndekem terus. Yo, mangga Mbak Tiwi. Liwat kincanging alisku kuwasa aku
ngembrokke uwit e. Nggih. Ya perlu kuwi perlu dingan lho. Entuk apa hitungan tersendiri lho. Rasa. Ambok emen. Arep apa ora mbok emen. Ora yo tekoke. Ya. urip ana kota gedhe kereta tukake Awas. Saiki nek nyambung ukara kok blero ta wi. Ngapa mergan? Ya kene piye? Ana sing anu ngene iki. Misale liwat kincanging alismu. Neno. Kowe sok-sok. Neno. Ah, ana sing kata-kata blero. Ngati-ati lho. nggih Sekrupe dikencengke. Soale yo bar kendho kabeh. Mergo nglairke kaya mesti ana sing ora sembrono. nggih dipenerke nggih Pak Hah? Piye? dipenerke Wis siap aja kuwatir. Penerke kuwatir. Aku ki nek kon menerke wis rasa dadak tampikan kok. Penerke gong. Oke. Ayo ganti Mbak Ika Suhesti. Yo. Kae mesti sing jakete biru dek ning godian kae kembang rawi Pak, kembang rawi. Ya aja to kae nek ndi ngetutke lho. Ha iya. Kembang rawi saiki 150 ya, Tru. Wow. Ngawur. Konjur ngarani ora. Mboten Ding Bu, mboten ampun. Mengke kula aturi kembang rawi ampun kuwatir. Ya. Ngapain lu memandang gue kayak gitu? kenapa nggak boleh Loh, kamu nanti kalau memandang lama-lama hati-hati loh.
Kenapa? Nanti bisa nggak mau pulang lu kamu kalau. Mosok. Hah? Mosok. Coba lihat sini. Kenapa? Coba lihat sini. Nggak denger ah? Nggak tahu, nggak mau kok nggak denger. Nggak mau. Aku malu. Malu. Anu nembang apa? Apa ya, Pak? Iya, apa manut terserah. Gayeng-gayengan wan nggih. Oh iya. Kanane kaya ngene kok. Napa? Lemes. Kesel. Kesel. Kesel iki mesti ya. Kowe ngelekar bareng mau ngantuk itu. Lali janjine. Lali Janjine. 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 Ayo. Dibawani. Bola mulane sitere suarane tatak tatak tang tatak tatak tang. Perkane sing siter kan pengendang jaipong dadi kulinane ngendang jaipong tatok totak tang tatok totak tang. Nggo cep-cepan. Tangane pakulinan kok. Ya ora apa-apa ya. Dina Minggu kang tak anti tinamune ngoyo janjine Anane pijer anane pijer moyo mbok nek ngono kuwi sok ngejak terus ngejak nang ndi oke mah anane pijet pijer kok pijet lho pinter golek alasan ngandar-andar aku nek golek ya ning kalasan pinter golek alasan ora kok golek kalasan sapa ta sing budhek aku angen duka aku wis ora sithik-sithik
pasanangane dikai tembang kayane gane joget iki kaya wah ya wis piye ta Tru nganti lingser sak cengele sengene kowe ngaca turu sapa nganti gedene semene wah wis Bagong nek ora apal sasok aku ki soalé penggemar Bang Roma aja ana lagu ngene-ngene iki aku ki ora apal ya aku ora seneng ya apal nek lagune Bang Roma pirang-pirang anu ya mau makan teringat padamu wawi nganu sapa jenenge Elvi Sukase ngawur Elvi Tamala wah gareng malah ngerti ya ayo aku penggemar mau teringat padamu jajan aku nek lagune ora aku ya kaset kuwi nggo nyetel yon-yon bojoku gepok mergane aku ora seneng lha kok kowe ora kaya ngono, Gong. Kowe iki piyai sepuh, kudu nyuri karo kabudayan. Ojo gepoki maksudmu piye? Kualat kowe. Kowe iso urip saka budaya kok digepok ora. Sing tak gepok apane? Kaset iki mau nyetel kaset uyon-uyon karo gepuk boto. Maksudnya ngono ku ora tak gepuk kasete. Kowe iki nek omong mencla-mencle esuk tempe sore dele. Tempe iki saka dele nang. Oh, macem-macem ora. Dan aku ngomong karo blubuk-blubuk ya coba saiki ganti sapa pamundhutane saka ibu sing mau bengok-bengok nyuwun kembang rawe weh saking senenge ya kok aku nganti apal karo piyai-piyaine iki nganti apal oh kae Pak Suryan iki nganti aku apal oh kae penonton tetap jadi nenek Yojo yang di Waton bisa dijangkau dengan kendaraan roda 2 mangkat ayo sing jenenge Mbah Joni gitu oh Yojo kok neng Yojo neng Jakarta numpak motor wah iya toh wah nekat kuwi luar biasa kuwi pancen nek carane supporter militan iya ya luar biasa ya kok tekan Jakarta ya numpak motor rombongan pengrawit durung tekan Jakarta dhewe wis mlaku-mlaku ning sekiwa tengen panggung. Oh. Dadi lemayang malam Minggu, mangkat Senin sore. Waduh. Aku mempengira jamaah-jamaah orang ngiklanke nang kono. Kembang rawe. Ya. Tatin ya. Ya. Oh, tatin nek liyane dora menyang sing dienggo uleng-ulengan tadi. Ha iya. Maksude sing dienggo apa? Nembang apa-apa tatin. Ayo. Termasuk nek bal-balan ki termasuk tatin ki termasuk sprinter. Sprinter nabrak cengelmu ki piye? Stiker. Stiker iki ditempelke. Apa ya jenenge ya skuter kowe ngarani do goblok kabeh ora ayo ki mau stiker stiker penyerang tengah nek sing maine nang pinggir ka apa Gong gelandang oh gelandang heeh nek main nang pinggir karo njejaluk gelandangan ayo Tin oh budhek wae dikon didhawuhi kok isih diprok nang kono ora ngejak kanca nggih sapa buke sapa bene ora cengengesan kowe muni ngarep muni buke kok melet barang apa cah kowe ora melet yo ngece kok aku mau mak trolor mau apa ora kok aku ngene lah ngece karo buke wae ra sembron buke nggih hah karo buke ya ning dibawani lho jare Katno oh iya Deng lali aku
Aku jane wis lali lho, Kat. Heeh. Ning Tatin sing kelingan. Heeh. Ana hubungan apa karo Tatin? Ayo ngadeg. Iso ngadeg ra? Yuk. Iso ngadeg ra? Tak deke lho ngono iki. Iya karepmu. Ayo Katno ajar kendel. Karo buke. Madhep penonton karo nembang. Ya. Memanesmu anguci. Kok kowe gelem ngadeg e? Ning aren. Ayo kendel ayo. Wah beteke karo aku. Ben lega. Kowe kok jarike terus ngompol. Ora. Niki ajeng ngomongan Pak men dirungokke sik mergo iya. apa? Ana Warkandaka. Sinom grandel. Wah. Ora kowe kok gelem maju mergo apa? Dukane juragane. Ora lah aku tenanan lho. Oh tek naruh kowe wis. Iya. Ben nek rampung. Mergo karo aku. Jame. Ora gelem jak omong. Ora gelem jak omong Ya ya. ora apa-apa aja dijak omong karo aku ki ra iso omong kok. Bisu piye ra iso omong. Memanesmu Mbok kosek rasah kesus. Nek jane asline Den Mas Broto ki suarane Katno ki pas banget lho. Tenan. Ya iya. Apa mulane Katno iki kon latihan. Ora kaya mengkono kuwi iso dadi aku tak nembang. Kan iki pun saged lho mbok dijajal ra iso. Jajal piye? sesuk. Saiki wae lho. Angu jiwa Tangane rasah ngono ngene lho. Kok langsung nyekeli malah dibuka lho. gawe Tak cedhaki lho main. Cedhaki. Apamu apane ya? jiting kali Pandredeg apa ora ya Ya iki mic-mu ngene lho, mic-mu. Nen dedep yen. Nek mike tak obahke ki Tatin ki risi lho. Coba sih antengno lho. ya lara apa Lara lagi serangan. Lara opo kang sinetyo Kok anggo merem-merem barang apa? Menghayati ya. menghayati Menghayati. oh bayange sapa? Piye Pak Bayange sapa? Ono Ya sapa? bayang kiri iki ya ora wani bayange iki ra sik ono-ono wae. Pun Bayange kok nang cangkringan. rika mawon sik aman Pak Oh kene ana kok dadak mriko-mriko lho. Rupa momun Buta Rokmini. Eli ya terus. Ayo. Apa? Kowe teko aku. iki lali aku Bar iki ayo apike piye? Hah? Mbah? Iya. Kok gemes kok meng sirahe tok. Hei, kowe iki gemes kok meng. Oh, manusia macam apa itu? Gemes ra yo. Ngono, nyetot apa piye? Cetot ya tak genti cetot. pun Pak Men lek rampung Apa ora? tartem Loh. tar
Sutar ki bapakne Tatin. Kok tarter-tarter. Tartamtu tak tu Ayo. ruti Nek nganu ngolah mik iki salah kowe ngolah mik. Tartemtu tak turuti. Aja nganti angine mlebu mik lah kowe. Tartemtu tak Apa mlebu ta mau? Aku ora orang mlebu ora mlebu. Ora. boten ibarat wong numpak Ferry. prau Kok kaya patung lho, mbok obah-obah ini lho. angel Angel obah? Waduh, presake piye? wis ben nang kene Nah, wis ben. Kene tak cekelke kabele lho, dicekel. Nah, Piye ngene piye? Kok iki kurang ajar Karno iki. Dicekel kabel kok muni ora sero-sero pedes tak ngono sih. tong nembang kok nyekel kabel bareng lho. Asal dicekeli kabele ora apa-apa. lek meneng ora ora Aku kan meneng. Iya, tak meneng. Kowe meneng. Kowe obah ora kena-kena. lumampah tanpa Kaki. walah Ayo nek ngene iki iso nggo tamba kesel. Sayahku ilang sakalno kan. Dadi nek aku udah lemes kae, sapa wae sing takon ngadeg kudu ngadeg. Heeh. Ora ngadeg kok cetot. Nah iya. Cetot ki jane tembung apa to? Cetot ki jiwit ning gedhe. Oh. Ngono. Kuwi cetot. Oh, ku mbiyen aku nek diajar mbokku ngono ngono. Tok bali saka kali langsung cetot bokong nganti biru kae. Wah, nangis gedhe abikan. Ayo saiki wis arang-arang wong bocah dicetot mbokne ya. Arang-arang. Nek mbokne dicetot bapakne akeh. ing matyaning Peperangan. Solo Sikile kok ndredeg ya, no? Oh, wae. Mbok ngesak HP. Ada iki sarep rambut. Wis tentrem sae. temah kunjing angin jong neng paku lingan Nah, iki tata kramane. pripun Kudu nganggo tata krama. boten sah Ora wis. Kowe iki wong Jawa apa wong endi? Nek wis bar nembang, nek ana pasangane duet ki tata kramane langsung diparingke, dicaoske panguwasane. Monggo Jeng Tatin kula aturi nglajengaken kanthi Sekar Kembang Rawe. Ngono ming muni ngono kok madhep Tatin. monggo Jeng Tatin pun lajengaken Kembang Rawe Wangsulan iki. Kula mboten purun jenengan kedah ngancani kula. kula kepoyo ya Pak Hah? pun kepoyo Kepiye? kepoyo Kuwi kono ora apa. Kula pengen ngerti jogete jenengan iki. rasa joget Ya ora. rasa Ora sida lho Pak Raisa. Kepiye kowe iki? Weh,
Dong rampung kok lunga lho. Ya cah lugu. Bayangke sapa? Bayangke mriko. Aduh banget kok dibayangke. Ya wis ben kan. Wah, saiki engko tekan omah bojone tangi, "Dek, saiki nganggo ngadeg barang." Dene nek omah ra iso ngadeg. Ya wis ben. Ayo men dadi. Aki soalé ya ana request saka Stremengers lho, Truk. Stremengers. Nang anu komen kae mesti ana tulisane sekali-sekali anu wiraswara sing suarane sae dipun aturi jumeneng Pak supados sami prisa pasuryanipun. Aku ya tak walesi elek aku ya. Ya ora apa-apa ya. Ya kembang rawe diaturake ya. Kalih buke sida mboten? Manut terserah kowe. Ya ayo Bu, ya Bu. Ayo nyambut gawe. Ora meng aku terus. Oh diar wae. Dikao mungsuh tatin. Nyambut gawe. Oh. Senyum ya. Nah. Joget ya. Iya, ora joget yo digeret. Pon. Ceblek. Ya mangga ben luweh. Tak ndendang. Nani. Lho, kudu kuwi, Gong. Kuwi jambu alas. Jambu mete. Metene gareng matamu iki. Yo mangga dados yo. Ya, gedruk dulu. Ayo Tatin. Sekali lagi.
matur sembah nuwun. Spesial lho iki matur. Iya. Spesial Mas Karno le nembang ngagelem jumeneng iki jan wah wis sesuatu yang terindah. Yang tidak bisa dikatakan dengan kata-kata yang normal. Seneng ya rek. Wah pokoke anggere gara-gara iso dienggo gojek ngene iki rasane kaya tenaga-tenaga sing ilang kaya bali meneh. Baline ndi? Nang omahe dhewe-dhewe. Ayo. Suwan Ndoro Abimanyu kae. Aku tak ngaturke apa mau entuk-entukane karo Bagong. Ayo wis jam 3 kok. Heeh. Janeng ya ning tawaka katilanget. Mambang pantepasulan upamaneka Marikoten prayetna semuriris samuriris iko balik Siwu Semar kula Ndara katon Petruk lawan Bagong Uswan
Sumeneo sawetara aku tak dangu kelawan suwaning Petruk apa dene Bagong. Menika langkung prayogi, Gus. Sumangga kula aturi enggal maring pangandikan kelawan ingkang adipun Petruk kaliyan Bagong. Iya, Siwa Semar pono kawan Petruk kula wonten dawuh Den. Murajaba matura. Kepiye nggonira ing ndak utus kaya sowan marang negara Ngastina. Nyuwun priksa kelawan bapa Mremban, ya Hyang Mremban Durna. Menggah menyangen bilenggahing para Pandhawa nggone ninggal Praja Ngamarta Panakawan. Sewu kalampatanipun ing abdi Tadawadana nalika semanten kula sampun sowan wonten negari Ngastina. Menapa dipun ngendikaken Ndara Abimanyu sampun laturaken kaliyan pun Begawan Durna. Nanging nuwun sewu. Kula nampi dawuhipun Sinten Prabu Baladewa, Petruk rumangsaku sing kurang gawean kuwi Abimanyu. Nuwun sewu lho menika kula nirakaken mendhanipun Ndara Mandura. Iya Panakawan. Aku wae sing srawung sambendina karo Begawan Durna ki kapitayanku mung sithik. Lah kok dadi Abimanyu kok dadak utusan karo kowe supaya nyuwun priksa karo Begawan Durna. Lah mbok nek nganti Durna ngerti tugelen gurune Baladewa. Malah janjane ndaramu Abimanyu kae iki jane ngedhep wong pinter ning sing ora ketok pinter, wong wasis sing api-api bodho. Sapa Panakawan? Mboten sanes dawi namung bapak. Bapak menika sing Sanghyang Bathara Ismaya. Bapak menika Dewa Ngejawantah ngendhalipun Sinuwun Mandura. Bapak tertentu pono wonten pundi lenggahipun para punden Pandhawa. Malah Ndara Baladewa paring dawuh, kowe matur karo ndaramu Abimanyu, Truk. Kon masrahke perkara iki marang Semar. Nek Semar ora saguh, nek Semar ora iso ngaturake menyang lenggahing para Pandhawa, kowe ning Mandura omong aku, bapakmu tak ajare. Ngoten niku Gus Ndara Abimanyu. Miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kekonang sumsara tetan padang kasur lan pacaring purnameng ngekono dasare mangsa katiga nuwun sewu Den. Lah kok ngoten ngendikaning ingkang wa ing Mandura. Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban. Oh, ngerti lamun Siwanayantaka kuwi lebu pamonging para Pandhawa. Ndak kira Siwanayantaka wis apal marang lagak lagu lan lagianing kepunden Pandhawa. Mula paringa dawuh menyang dilenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ing basal sumusul marang para Pandhawa. Nuwun sewu nggih Den, kula mboten ngertos sewa semanten. Sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Den, awi mangtutke laku jantraning Semar kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa ngupaya ingkang Rama inggih menika punden para Pandhawa. Mengkono Siwanayantaka nggih ya yen pancen kaya mengkono ayu anak mojo ning keritut luntak laku ning Abimanyu. Monggo Gus kula dherekaken Den. Semareka Den prayitna semuriris
Melanos mubang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila kanikara sakatar kene dongane engkong ler kusing pene panca Bapak toking hayam wono barep kakangku aja mbok kira aku wani ganggu nggonmu nglakoni tapa brata nanging kadreng nggonku kepengin ngerti wiwit budal saka negara Ngamarta barep kakangku ora taren apa-apa ora paring pangandika apa-apa marang adimu malah saiki mapan ana ing tengahing alas wis pirang-pirang candra suwene barep kakangku ora jugar nggone nglakoni tapa sediamu apa lan karepmu piye yen pancen mengko apa kang dadi karepane barep gambuh karo apa sing tak pikirake mestine aku ora bakal selak bakal nyengkuyung karo wateking barep kakangku ngene nglakoni tapa ning telenging alas Koko Rabu kepareng Mbabaruna dhateng ing raipun Arjuna samangke menawi sampun pono menapa ing sampun paduka lampahi tartemtu ingkang raya nyengkuyung dhateng kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Nun sewu Koko Prabu kepareng kula semadhong dawuh ingkang rayi. Nggih Koko Prabu. Menapa to ingkang ginayu dening paduka Kanjeng Koko Prabu teka paduka ngawon nglampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya mriki? Barep kakangku. Ndak suwun jugalo sawetara nggonmu nglakoni tapa. Paringa pangil dawuh karo adi-adimu. Aja kaya ngono. Aja kesuwen ninggal marang kewajiban kanalindran mundhak tetel kapercayane kawula marang barep kakangku ayo yen pancen barep kakangku kersa paring dawuh aku ngaturake panuwun la yen barep kakangku ora kersa paring dawuh wah ndaluk ngapura yen aku kudu bali marang Praja Ngamarta netepi marang kewajibaning kasatriyan barep kakangku sarating mandam sumala madangi jroning masarean ngenangi wadana katon remo-remo kalingan ngangrengeng sang Dyamana angkung sumungkem guling ing dara Arjuna wonten timbalan kembar wonten dawuh Prabu wonten dawuh pun kakang nyuwun mangapura ingkang gedhe ya Yayi dene pun kakang ora paring dawuh kelawan siadi ngerti lamun pun kakang nampa sasmitaning Jawata ya nadyan durung pana apa ta ingkang sinasmitake dening para Jawata nanging gandeng pun kakang wis nampa sasmita tegese pun kakang kudu nglakoni sasmita ingkang wis pinaringake marang Puntadewa nalika semana Puntadewa didhawuhi supaya mapan ana ing wana Pringgalaya mangsa semedi nglakoni tapa brata munggo apa ta keparenging Jawata pun kakang dhewe durung bisa gagapi marang keparenging dewa ingkang paring sasmita kelawan pun kakang Dimas
gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerengin sanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos paripos sami mbawacana kasaru saking katebian kapireng penangising peksi Dara ingkang ngarujit penggaling Sang Puntadewa nalika semanten nutupi mulat lenggahing Sang Puntadewa siga niyup saking dirgantara ponang peksi Dara wau gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerengin sanging risang mawe gandrung Werkudara piye teko aneh timen ana wujuding manuk Dara ingkang niyup sangka dirgantara prapting ana ing ngarsaning pun Kakang Gusti Maha Gedhe Gusti Maha Agung lan Maha Priksa barep kakangku mara gage ingkang lumrahi manuk Dara saben cecaketan kalian menungso mesti mabur adoh nanging teko iki nyedak kalau lenggahe barep kakangku mula takonono apa wigatine manuk Dara yen pancen sira bisa tata jalma sak tataning jalma wantah sira kuwi sapa lan wigatine apa dene prapta ning ngarsaning sun waduh sinuwun sesembahan kula sampun boten wonten papan malih kinarya pengayomanipun ingkang abdi kula menika namung peksi Dara limrah namung mugi andadosna kawuningan kula menika nilar endhog 3 wonten susuh kula ingkang nembe kula angremi supados sakmangke saged wenteh wujudipun peksi Dara ingkang badhe nerusaken dhateng sejarah kula sira wujuding peksi Dara lumrah ingkang ninggal susuh sababe apa teka sira mentala ninggal kelawan susuh mongko nduk ingkang mapan ana ing susuh mau perlu mbok ngremi supaya mbabar wujud piye ing Dara ingkang kuwi kabeh minangka dadi anak-anakmu manuk Dara krana anggen kula dipun bujung tuwin dipun oyak-oyak kan satunggiling peksi ageng menika ingkang wujud Raja Wali tuwin Garuda sinuwun kula badhe dipun tedha dhateng Garuda menika kala wau satemah kula mlajar saking susuh kula tebih nggon kula mabur sampun sayah sewiwi kula tumunten kula nyuwun tulung dhateng paduka Gusti kula Sanata mugi kepareng ngayomi dhateng kula saking Garuda ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula mesakaken dhateng endhog 3 ing mapan wonten ing susuh kula menika sinuwun menawi kula pejah ateges kula mentala mejahi dhateng endhog ingkang badhe mbabar wujud piye lenging saking menika sinuwun kula nyuwun pengayoman kula nyuwun dipun ayomi supados manuk Garuda menika mboten mangsa dhateng kula sinuwun manuk Dara kene nyaketa kelawan aku mengko aku ingkang bakal menehi pangan karo Garuda ingkang oyak-oyak kelawan kowe peksi mangga hanggro sesumbar
Lindhu bumi gunjing kumaludha guntur ketup ing Manukdara wonten dawuh sinuhun apa iki aran Garuda ingkang mata-mata kelawan sira inggih menika ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula Garuda sira kuwi wujuding manuk ingkang gedhe nanging sabab apa sira teka ora ngayomi marang wujuding Manukdara ingkang luwih cilik tinimbang Garuda malah kowe bakal mangsa marang Manukdara nuwun sewu sinuwun menika sampun dados kodrating gesang Manukdara menika kedah dados mangsa kula apa kowe ora mesakake Manukdara lagi ngremi ndok cacah telu ing susuhe kudu mati dadi mangsanmu ateges kowe uga mentala mateni marang anake Manukdara ingkang isih wujud ndok mapan ana ing susuk babar kawis menika sanes tanggal jawab kula ingkang wigati kula namung manut dhateng kodrating Hyang Mahanasa bilih Dara menika dados mangsanipun ing abdipun Garuda menika mula kang sangka kuwi aku nyuwun kelawan sira goleka manuk liyane sak liyane Manukdara iki merga iki sing duwe kewajiban kudu neteskake endhog ing mapan ana ing susuk sampun boten saged yen to ora bisa saiki kowe nyuwuna marang Puntadewa nyuwuna marang aku sira njaluk ijol manuk apa mengko aku ingkang bakal golekake waton aja Manukdara iki mesakake manuk Garuda mboten kedah Dara menika ingkang dados mangsa kula lah banjur karepmu piye paduka sinten aku Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa walah dalah nyuwun pangapunten Gusti nadan kula wujudipun Garuda parandene kula menika mangertos bilih Prabu Puntadewa nika Nalindra ingkang lila lair terus ing batin panjenengan Nalindra ingkang tansah bebantu dhateng sak papadaning titah kula saged nglenggana bilih paduka ngayomi dhateng Manukdara menika nanging kula nuwun sewu jejering Nalindra kedah madheg wonten ing adil lan bebener sampun ngantos awrat ingkang sesisih tegesipun ngawrataken Manukdara nanging entengaken dhateng kula semantrogi ngawrataken dhateng kula nanging entengaken dhateng Manukdara sedaya kedah sak traju lan sak bobot ya pancen kuwi ingkang bakal ndak lakoni mara saiki coba sira njaluk ijol apa sinuwun menawi adilipun panjenengan sampun paring panggesangan dhateng Manukdara mila kula nyuwun dagingipun Dara ingkang badhe kula mangsa menika kedah dipun lintoni dhateng dagingipun Nalindra ing Ngamarta arep kakangku kowe arep ngopo kok ora Bu paduka badhe menapa Werkudara nggih aja nyaruhe pun Kakang Arjuna ora usah dadak matur werna-werna mbok menawa pancen iki panggasah pangungkaling jiwa tumraping Puntadewa Garuda wonten dawuh apa ingkang bakal sira aturake lan wis mbok aturake marang Prabu Darmakusuma bakal tak wujuti ora wegah nggonku bakal menehi ijol daging ingkang bobote padha karo Manukdara kabeh dadi srana nggonku ngrampungi perkara iki kanthi adil lan bener Werkudara nggih Arjuna kula wonten paring adhawuh goleka watu sartane wujuding kayu ingkang dawa Manukdara iki arep tak timbang karo boboting daginge Puntadewa Janaka Manukdara wis mapan ana ing pepucuking kayu ingkang wis tinumpangake ana ing watu ingkang gedhe Garuda wonten dawuh muga kowe neksenana yen to nganti abot sisih sarta ora adil nggonku nraju
kelawan daginging Puntadewa lan daginging Manukdara. Sumpah ana uripe Puntadewa ora bakal mulya selawase urip. Lega lair batos kula sinuwun. Nanging menapa paduka menika lair batos sangenipun badhe maringaken daging paduka kinarya lintu menawi ngantos kula mboten nedha dinten menika kula badhe wejah. Nadyan tekaning mati bakal ndak wujuti. Arjuna wonten paring adhawuh pun Kakang nyuwun ngambil curigamu Koko Prabu badhe menapa. Wis to Yayi aja dadak siadi ngregon-ngregoni Puntadewa. Kene Yayi mala gage paringna Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing Manuk Garuda wonten dawuh mara gage wis padakno ora bakal laku wegah nglakoni perkara iki mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuhanmu lawan Manukdara bisa rukun kowe bisa golek pangan liyane Manukdara ingkang dadi mangsanmu. Yata laruta saking godha sang Kura-kura. Yen amutusa sang Sri nyandak ukiraning curiga. Nengki sang Puntadewa nalika semanten ing pangajap supados tumindak adil lawan Manuk Garuda buah Manukdara. Ingkang sakmangke Garuda diamangsa dhateng wujuding Manukdara. Tinumpangake wonten ing sela wujuding kajeng ingkang saged kinaya nimbang awrating Manukdara kelawan daginging Sang Prabu Puntadewa. Sigra tinancepake wonten lengen den geret mangandhap temah muncrat udira mancur kagiat Sang Werkudara wau. Oh kakangku Koko Prabu Dres kang ponang Ludira temetes wonten ing siti madaning Bantala parandene datan ngraos sakit Sang Puntadewa sigra nyandak lerepaning daging ingkang pus bineset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang riyaya tetimbang barandring mangke tasih ketingal awrat Manukdara sigra datan wigih ringa-ringa nyandak curiga dan beset asta ingkang sisih kiwa mengandhap ngantos dumugi tlapakan katon malerah astaning Sang Puntadewa wau. Oh asta kekalih abrang branang kebak getih krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ingkang kinarya traju parandene kalaning jagat gayaning para dewa kaya isih abot Manukdara ingkang samesinipun ngawrat daging Sang Puntadewa parandene mangke jroning gumun ing batos angupadi adil lan bener Sang Puntadewa sigra nyandak ponang curiga den tancepake wonten ing pupu den geret mangandhap ngantos dumugi dedengkul katon katingal wus ora jejeg jumeneng ing Sang Puntadewa parandene datan wonten pesambating Sang Prabu Darma Kusuma. Oh pupu kiwa tengen
bos beset dening Sang Puntadewa. Namung katingal inggih menika wujuding suku ingkang abrit krana kekebakan getih. Balandring samangke tasih ketingal awrat manuk dara kaliyan daginging Sang Puntadewa. Saya datan kuwasa Sang Werkudara. Wah, barep eling. Wah, aja mati mergo kowe ngeboti nyawane manuk dara. Kok Prabu kula nyuwun wangsul curiga. Kok Prabu mugi kula panturi maringaken. Wah, barep aja edan. Pantok puntaning tekad Sang Puntadewa. Asta suku parandering mangke tasih awrat manuk dara sigra nyandak curiga den tancepake wonten ing padharan sumembur punang ludira dawah kalenggak sirna margalayu Sang Darma Kusuma wau. Oh suram Dewangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu umaku jamrat nyomaratani ing Werkudara guru akehku aja kuwatir kang dadi atinira Arjuna ulunten maring adawuh ngerti yo lamun ingkang dadi Garuda mau yekti panjenengan ulun wonten ingkang dadi manuk dara mau Kakang Pukulun Bathara Narada ingkang wis sarembug nedya nyoba marang lair batine kadangmu Pambayun ya kuwi si Puntadewa. Wah nanging barep kakangku wujude nganti kaya ngono. Wah, saiki malah tekaning pati. Buya tekaning pati ulun ingkang bakal ngusadani kelawan kadang kita Darma Kusuma. Wah, Bathara Guru kakekku mangsa Baranga. Sembah bekti kula kunjuk Pukulun Puntadewa mboya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kula wayah ulun Darma Kusuma sayekti netepi kelawan kondang ngumandanging Nalendra Ngamarta ingkang lila lair lan batine lila lawan pati mungkin arya mbebantu marang sak pepadaning urip mula ora jeneng aneh lamun sira tinengeran kang ludira seta Pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados titahing Bathara. Wah, dalah kok dadi kaya ngono. Ora ana manungsa apik-apike bebudane ngukuri si Puntadewa mula ora jeneng aneh. Yen to jenenge Puntadewa, Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngungkuli para Jawata. Wong kang sangka kuwi nggih apa ing kita lakoni jroning wana Pringgalaya sayekti anggaduh kanugrahan sira ulun paringi priksa lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang wiraran wahyu Pura Kencana apa ta werdine ya mung jeneng kita ingkang bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene Pura Kencana. Pura kuwi papan, Kencana kuwi tembung ingkang sarwa becik. Mula Ngamarta diasta dening Puntadewa tanpa beda kaya dene wujuding Pura Kencana, papan ingkang kebak kanikmatan karukunan sarta kebak
rasa ayem tentrem ora ana regejegan kabeh mau merga saka panguwasa kita kula Puntadewa lan perbawaning Wayu Pura Kencana mara gage tampan ana nggih Garma Kusuma. Damel bingung ngantos persasat mboten ku ingkang raka mboten wangsul dhateng Garing Ndorowati pengajaping manah kula mboten patiya kula badhe wangsul dhateng Projeng Ndorowati mboten pinanggih kalan para Pandhawa kok ora Bu netepi dhateng sasmitaning Dewanggaya kanugrahan menapa Wayu Pura Kencana barep kakangku wis kelakon kedunungan Wayu Pura Kencana jagat Dewa Bathara pun kakang melu seneng pun kakang melu bungah yayi kula mangayu bagya lan ngempil dhateng kamuktening Wayu Pura Kencana menika yayi. Prabu boten kinten paduka Prabu lenggah wonten ing mriki Rama Kyai Jodhiwati Abimanyu ya Abimanyu anakku nggih Abimanyu ngantos bingung para kawula dinten sak mangke kula dherekaken kundur wonten negari Ngamarta iya nggih cah bagus apan wis paripurna gegayuhane wong tuamu nggone gayuh kanugrahan ra tenan to. Pendak-pendak tindak mesti gayuh kanugrahan. Lah iya, apa ya Tra Wahyune Tra ambuh. Apa gong wahyune? Jumbo karo tulisan ning baliho. Heeh. Aran Wayu Pura Kencana welah. Wilayah apik iki. Heeh. Nderek mangayu bagya ndara, nderek mangayu bagya, nderek mangayu bagya. Muga-muga Pura Kencana dayanana marang negara Ngamarta. Tansah dadi negara ingkang dadi punjer-punjering negara sarta kebaking katentreman kebaking karukunan manunggal tetunggalan nyawiji padha njunjung marang derajating Projeng Ngamarta Kakang Semar kula nekseni Ndara